Kakak rek buyungan ti bunga, saben dina nonton kemekel, hati seneng nanti lali susah. Kakak rek guyu bebarengan, kakak rek hiburan sing popoan. Aku lek ngono tanduran jeruk lek kaya ngene, ya gak rugi aku ngurmati. Dadi penghasilan iso ningkat, kanggo kebutuhan iso luwih-luwih. Kanggone kaya iki iso ya kaya ngene. Kurang seneng ya apa awak kadung ngene iki Pak Kabul. Pak Kabul, Pak Kabul, Pak Kabul, Pak Kabul, halo Pak Kabul. Aku ora budek, Nduk, ora dablek. Mereka aku sibuk ngurmati jerukku iki lho, Nduk. Alah, anjene ora krungu ae kok gak budek-budek barang. Aja nih yo kok budek ngene aku. Alah ya ngono ngakoni. Kok dungareni, Nduk? Awakmu kok beduk-beduk rene? Ana perlune aku golek Pak Kabul. Katene njaluk rabi Pak Kabul. Hah? Apa sih rabi aku ah? Alah Pak guyon. Ojo serius yo Pak. Pas aku lek senenge temenan ambek aku. Opo ini? Ngomong apa Pak? Kok gremeng ngono sampean? Ora, Nduk, jeruk iki wis kate panen. Iya ya Pak, jeruk sampean selegi-legi anjen. Aku ngono ya Pak. Iya, Nduk, anjene mbokmu seneng jeruk, dadi mesti pesen. Ya wis Pak, aku tak lanjut golek wit ya Pak. Iya, Nduk. Sing hati-hati lek mlaku di dalan ya, Nduk. Oh alah, wong aku durung mingkem kok tiba sih, Nduk. Unyik iku arek kembar, tapi sipate ora padha. unyite iku meneng kalem. Lek ucrit dolen karo arek lanang-lanang. Tingkae ya kaya arek lanang. Senengane kluyuran ae gak tau nyabani omah. Aku wingi blis niki wis oleh welut oling gawete. Lumayan kok. Iya wingi nani, akeh welute saiki wis trans kabeh ngono lho. Poni ngene iki lho, blis mesti kemeru. Lah buktine ndi saiki sampe saiki ora oleh ngono. Kemeru awake sing kemeru jare akeh welute. Iya. Duh, rek suwe gak ketemu rek. Kemarin cerit awan-awan metu. Kok pikir aku Dracula ta ya apa metune buncok ngono. Iya, Duk Dracula. Iki lho Draculae lho. Lek iku kudu Dracula, kelinci lek iku. Sakjane lapo sih awan-awan panas-panas ngene iki caring iku. Iki lho cek keselimur mbek nahan lapar dadaga iki lho. Lho, poso ta? Poso kuat poso. Loh, poso ta? Iki kewajibane. Iku wis ana nek rukun Islam. Rukun Islam kepapat. Balik iku mesti kudu poso, wajib poso. Khotbah nang masjid kono ora nang tengah sawah ngene.
sawah ya wis dipaneni ngene mosok ya ana melute ndek kono. Walah critit. Timbangane wong iki meneng tok ya kan aksine. Ame angen-angen kapan terwujute ya. Yung jare wingi iki oleh nek kene. Berarti kan sik akeh tunggale. Wong ya sawah jenenge. Bener sampean ngomong usaha iku penting, tapi ya aja angen-angen tok, ya diiringi karo donga ta. Lah ya lapo dijagongan nek kene panas kene ae pindah di kono lho enak. Ayo. Jalan kono lho isi saya. Ayo. Weh, ditinggal. Nali. Bikin ra enak jagongan. Nah, nek kene kan isi sake wit enak. Iron. Apa Iron ini pasangan? Iron. Loh, Mbah, apa warna-warna gini, Mbah? Awan apane? Kok saiki lho, sik jam 7. Matamu apa ora ndelok? Delok niku lho, Don. Karena situ ngajeni wong iku pekun permanen. Iku apa sing tanah, Adane taman ditari rabi ae. Mbak, Mbah, kowe joko-joko ae. Iya, Mbah. Apa sih, Mbah, kok koyo wedi karo sampean iku? Apa wis gendek aku? Kasane aku iki maten ngene ya. Aku tokatku sing kok idoli wingi yo. Cik, Chris tambah moyo iya ae. Ayo, lho, waduh, maju. Duh lapo tongkat timbang tapok. Tunggu ae. Oh, keren, Mbah. Tuh, nek sama sik kuat, Mbah, mosok kalah karo sing arep pincang, Mbah. Aku iki yo pincang, Jeng, tapi aku sik kuat mek mlayu ae. Uberen bae pentung ngono iku nyek diablek iku wis. Akeh wis uberen. Dobli tambah moyo kanca pengkhianat iku. Ayo, Mbah, terus, Mbah, keren. Ayo wis tinggal makrono meneh ayo. Mbah, apa nang kene? Ya kalian kuwi. Cicit. Bunyi itu wis dibaca ta, Bro? Apa takon-takon uji? Apa seneng awakmu? Yo, kowe takon tok. Wong lek takon-takon ngono ku mesti ana tujuane. Tujuan telek crit. Buka, aku tak nang omahe meme ae. Ya wis iku lek mulai salam nang bunyi ya. Salam apa? Salam pramuka. Siap. Salam, oke. Setyo tresno ngenteni sliramu tansah nyawang aku ing wengi sepi ing esuk sumringah tresnoku tetep ora bakal sirna apa sliramu dosa ing ati tresnoku iki tulus tanpa pamrih Mergo mung kowe lintang ing
langitku, tak enteni tekan pungkasane waktu. Saben dino aku ndedonga, muga Gusti nyawiji kakek kita. Yen pancen tresnamu mung kang liya, tak lilatno senajan loro. Ayo, ngene.